Kanda, dasarnya apa si Ratu mendakiku? Siapa kang paring wewenang? Saiki Sun Pitakon. Baptisane yokanan iku saking Allah apa saking manusia? Apa jawabannya kita? Yen kita kanda saking Allah, deweke bakal jawab priben. Sira beli percaya. Nanging yen kita kanda saking manusia, kita bakal dibandemi. Sabab wong-wong yakin yokanan iku nabi. Isun beli waru, singin dia asale. Isun uga beli perlu kanda, dedasare apa isun makarya iki?